Mbak dina iki aku pengen masak tapi gawe basa Jawa sing rada sopan ya Mbak ya. Dinten iki kula pengine masak napa? Masak Indomie. Indomie goreng niku lho Mbak. Sing wong sak Indonesia senenge mboten umum niku to. Nah, ndamele Indomine pinten? Sakrehne Indomie niku nek setunggal kurang, terus lek kalih kelebihen dadose kula ndamele setunggal setengah. Bumbune napa niku wau? Bumbune bawang merah, terus ditambahi napa Mbak? Ditambahi lombok. Lombok apa Mbak? Lombok sing cilik-cilik iku, lombok apa jenenge sing pedes. Terus tambah ana tomat, iku ana bawang putih ya Cah. Tapi aku keri ora ngomong. Soale rada blibet lek gawe basa Jawa sing alusan ngene iki janan. Nah, terus mantun ngeten niku ditambahi napa? Ditambahi toya kalih ditambahi sayur. Mari ngoten ditambahi napa malih Mbak? Ditambahi tigan. Tigan niku napa? Telur. Telure sampean tokne apa sampean ora arek? Niku sing setunggal kula tokne, sing setunggale ajenge kula ora arek. Soale pengen enten kesane sing kaya nganu ngoten niku lho. Sing kaya apa jenenge? Sing kaya telur tapi isih telur ngoten lho. Terus niku bumbune napa wae Mbak? Bumbune bumbu Indomie kae sampean lebokne. Mantun ngoten, lek kirane bumbune Indomie niku kirang lekoh niku kirang apa? Kirang kentel. Misale kirang kentel ya to mengke bisa ditambahi. Ditambahi napa? Uyah, ditambahi penyedap, ditambahi gula kiambak nggih. Mantun ngoten, tak tambahi napa? Tak tambahi niku saos merek ABC. Niki nggih kecape ABC ngoten. Marai kula niki kan mboten dienderos, dadose mboten saged menyebutkan sing brand asli ngoten. Padahal ket wau nggih kula sebutne Indomie ABC ngoten niku nggih. Pancene aneh kula niki. Nah, lek pun ngeten iki pripun Mbak? Ditutup bene napa? Bene emine niku alum. Alum niku napa? Alum niku nah ngene iki lho Cah. Dadine ora terlalu isih atos ya ora terlalu mlenyek. Mlenyek iku apa? Terlalu sing ngono kae lho. Paham to Cah sampean-sampean? Nah, dadine kaya ini, monggo ditingali. Ini Indomie versi rewel, Indomie goreng.